Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi sa'ulillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami masyayikhina wa asatidina khususan ila mu'allif fatal kitab Ahmad bin Asmuni al-Zaruni sa'ulillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, pada pertemuan kali ini sudah sampai pada pertemuan ke-10 dari kitab tafsir surah Al-Qadar, sudah sampai pada halaman 14. Pada alinea ketiga sudah sampai pada bagian ketiga dari alasan kenapa Allah merahasiakan malam Lailatul Qadar. Baik semua santri, khususnya santri Pondok Pesantren Al-Hidayah dan umumnya santri Nusantara yang saya muliakan, kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi wa ulumina fid dharain amin ya rabbal alamin. Wasali suhalan utawi kang kaping telune wujuh bagian dari versi-versi kenapa Allah merahasiakan Lailatul Qadar. Iku ani sak temene ingsun. Iku akhfaitu nyamarake sapa ingsun hadhil lailata ing iki wengi. Hatta yajtahida sehingga nemen-nemeni sapa al-mukallafu wong mukallaf. Fi talabiha ing dalem ampre Lailatul Qadar. Fayak tasibu mongko ngasilake. Sapa mukallaf sawabal ijtihadi ing ganjarane ijtihad. Alasan ketiga kenapa Allah merahasiakan Lailatul Qadar, supaya orang mukallaf itu bersungguh-sungguh, berijtihad, mengerahkan seluruh tenaganya untuk mendapatkan Lailatul Qadar. Maka selain mendapatkan Lailatul Qadar, nanti seseorang itu yang bersungguh-sungguh itu akan mendapatkan pahala dari kesungguhan, dari upaya keras, berusaha kerasnya untuk mendapatkan Lailatul Qadar, selain mendapatkan pahala dari Lailatul Qadar itu sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Barabi'u halan utawi kang kaping papate wujuh dari versi kenapa Allah merahasiakan Lailatul Qadar. Iku anal abda sak temene kawula. Iku idza lam ta'yatayaqon. Nalikane orang yakinake sapa abad Lailatul Qadri ing wengine Al-Qadar. Fa innahu mongko sak temening abad iku yajtahidu nemen-nemeni sapa abad fi taati ing dalem ngabukti. Fi jami'i layali Ramadhana ing dalem sekabehane pira-pira wengine wulan Ramadan. Ngala rojain ing ngatasé pengarep-arep. Annahu sak temene kelakuan iku rubama kanat. Semangsane ana apa hadhil lailatu iki wengi. Hiya yo lailah iku Lailatul Qadri wengine Al-Qadar. Fayubahi mongko mamerake sapa Allahu Ta'ala Gusti Allah Ta'ala bihim kelawan abad malaikatahu ing pira-pira malaikate Allah. Wa yaqulan dawu sapa Allah, kuntum taquluna fihim yufsiduna wa yasfikuna dima. Kuntum ana sapa sira kabeh
malaikat iku takuluna padha ngucap sapa sira kabeh malaikat fihim ing dalem menungso yufsiduna padha gawe kerusakan sapa annas wayasfikuna lan padha ngilekake sapa annas addimaa ing getih. Alasan keempat kenapa Allah merahasiakan Al-Qadar, ketika seorang hamba itu tidak yakin, belum yakin dengan adanya Al-Qadar, maka hamba tersebut tentu akan bersungguh-sungguh untuk mengisi seluruh malam Ramadan dengan kebaktian kepada Allah, dengan ketaatan beribadah kepada Allah. Apa harapannya? Supaya dia mendapatkan malam Lailatul Qadar. Karena Allah sendiri akan memamerkan ketaatan seorang hamba yang mendapatkan Lailatul Qadar itu di hadapan para malaikatnya. Yang dulu para malaikat berkata, yufsiduna wa yasfikuna dima, bahwa manusia itu sukanya adalah berbuat kerusakan dan mengalirkan darah. Dibuktikan oleh Allah bahwa pada keseluruhan Ramadan hamba-hamba itu adalah berusaha keras untuk mendapatkan Lailatul Qadar, mengisi dengan ketaatan dan beribadah kepada Allah. Jadi tidak hanya yufsiduna, tidak hanya berbuat kerusakan dan hanya mengalirkan darah. Ternyata manusia juga bisa mengisinya dengan ketaatan-ketaatan beribadah kepada Allah. Fahadha mangka utawi iki katerangan. Iku jiduhu oleh nemen-nemeni abad wajtihaduhu lan tegese oleh nemen-nemeni abad. Fil lailati ing dalem wengi. Al-madnuna kang den nyono. Fa kaifa mongko kalih kepriye? Lau ja'alaha lamun dadekake sapa Allah ing Lailatul Qadar. Dadekake maklumatan ing den weruhi lahu ketuwe abad. Fahina idin mongko nalikane iki maklumah ya zaharu pertelo apa sirru qaulihi rahasiane dawe Allah inni a'lamu ma la ta'lamun ini sak temene ingsun iku alamu luweh ngerti sapa ingsun ma ing barang la ta'lamuna kang ora weruh sapa sira kabeh. Jadi ketika malaikat itu menyanggah kenapa Allah menciptakan manusia yang suka berbuat kerusakan dan mengalirkan darah, jawaban Allah adalah ini a'lamu ma la ta'lamun. Ini adalah rahasia dari firman Allah atas jawaban kepada malaikat, di mana Allah lebih tahu daripada malaikat apa yang tidak mereka ketahui. Jadi manusia tidak hanya berbuat kerusakan dan mengalirkan darah. Manusia juga bisa mengisi dengan ketaatan, mengisi hidupnya dengan beribadah kepada Allah. Ikhtalafu podo pasulayan sapa ulama. Fi anna hadhil lailata ing dalem sak temene iki wengi. Hal tastatbiu ana ta ngenut mbureni apa lailah al yauma ing dalem iki dina. Kala ndika sapa Asy-Syi'bi Imam Syi'bi. Naam, iya. Yaumuha ya. Dinane Lailatul Qadar iku kalailatiha kaya wengine Al-Qadar. Para ulama berselisih pendapat tentang Lailatul Qadar itu apakah hanya malam saja dinamakan Lailatul Qadar yang berlipat ganda pahalanya dengan lebih baik 1000 bulan. Asy-Syi'bi berkata bahwasanya Lailatul Qadar itu tidak hanya malam, tapi siangnya juga termasuk nilainya sama dengan malam Lailatul Qadar.
wala alal wajulan menawa wajah fihi ing dalem tastambiul yaum iku anna dzikrul layaliya sak temene zikir ing dalem pira-pira wengi iku yustabau den nutbureni apa zikir al ayyama ing dalem pira-pira dina wa min hulan iku setengah saking tas tatbi'u idza nazara nalikane nazar sapa wong iktikaf lailataini ing iktikaf rong wengi alzamnahu mongko majibake sapa wong ing iktikaf biyaumaihi kelawan dina lorone lailataini qala dawu sapa Allahu taala wa huwa utawi Allah iku alladzat ja'ala kang dadekake sapa alladzi alaila ing wengi wan nahar lan awan khilfatan ing gilir gumanti ai al yaumu tegese dina iku yakhlifu ganti apa yaum lailatahu ing wengine yaum wa biddati lan kelawan suwalike. Jadi pada versi ini, perbedaan ini intinya bahwa siangnya Lailatul Qadar itu nilainya masih sama dengan malamnya Lailatul Qadar. Jadi siang ketika melakukan ketaatan nilainya juga sama pahalanya dari 1000 bulan. Sama dengan orang yang nazar untuk iktikaf selama 2 hari, maka kata hari itu adalah termasuk siang dan malamnya diisi dengan iktikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Hadhihi lailatu utawi iki wengi. Iku hal hiya baqiyatun. Hal hiya ana ta utawi lailah iku baqiyatun tetep. Kala ngendika sapa Al Khalilu Kyai Khalil. Man utawi sapane wong iku kala dawuh sapa man ida faddolah nalikane ngutamaake sapa man ing lailah linuzulil qur'ani krana tumurine Al-Qur'an fiha ing dalem lailah yaqulu ngendika sapa Khalil ing kotoat pegot apa lailah wa kanat ana apa lailah iku marotan ing dalem sepisan wal jumhuru utawi akeh-akeh ulama iku ala annaha ing atase sak temene lailah iku baqiyatun tetep wa ala hadala ing atase iki kaul hal hiya ana ta utawi lailah iku mukhtasatun tertentokake bi Ramadhana kelawan wulan Ramadan amla utawa ora dalam hal Lailatul Qadar. Apakah Lailatul Qadar itu hanya sekali, yaitu pada turunnya Al-Quran pada pertama kali, kemudian putus sekali itu saja, atau setiap Ramadan itu ada Lailatul Qadar? Ruwiyaten cerita akingan Ibni Mas'udin dan cerita akeh saking Ibnu Mas'ud. Annahu satemne Ibnu Mas'ud iku kala ngendika sapa Ibnu Mas'ud. Man utawi sapane wong iku yakum jumeneng sapa man al haula ing dalam setahun yusibha mongko mengkenani sapa man ing Lailatul Qadar wa fassaraha lan jelasake sapa Ibnu Mas'ud ing Lailatul Qadar wa fassaraha lan jelasake ing Lailatul Qadar sapa Ikrimah bilailatil baroati kelawan wengine lebaran fi qaulihi ing dalam dawuh Allah inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna satamene ingsun iku anzalnahu wis nurunake sapa ingsun fi lailatin ing dalam wengi mubarakatin kang den barokai. Jawabannya adalah diriwayatkan dari Ibnu Mas'ud barang siapa yang mengisi hari-hari dalam setahun dengan penuh ibadah, maka dipastikan bahwa dia akan mendapatkan Lailatul Qadar. Jadi Lailatul Qadar tidak hanya pertama kali, setiap tahun ada Lailatul Qadar, tapi tidak tentu pada bulan Ramadan.
Maka ini lebih luas lagi. Untuk mencari Ramadan yang pasti dapat adalah semua hari-hari dalam setahun itu diisi dengan ketaatan beribadah, maka dipastikan dia mendapatkan Lailatul Qadar. Wal jumhuru lan utawi akeh-akeh ulama iku ala anna satemene Lailatul Qadar iku mukhtassatun den tertentokake bi Ramadan kelawan wulan Ramadan. Wahtaju lan butuh sapa jumhur alaihi ing atase mukhtasah bi qaulihi ta'ala kelawan dawe Allah taala sahru ramadhana utawi wulan Ramadan iku alladzi wulan unzila kang den turunake fihi ing dalam syahru apa Al-Qur'anu Al-Qur'an wa qalan dika sapa Allah inna anzalnahu fi lailatul qadri inna satamene ingsun iku anzalnahu nurunake sapa ingsun ing Qur'an fi lailatul qadri ing dalem mengine al-qadar. Fawajaba mongko mesti apa antakuna yen ta ana apa lailatul qadri wengine al-qadar iku fi ramadhana ing dalem wulan Ramadan. Li alayal zama supaya ora tetep apa atana kudu pertentangan wa ala hadal qaulilan ing atase iki dawuh ikhtalafu pasulayan sapa ulama fi ta'yiniha ing dalem nertokake Lailatul Qadar ala samaniyati aqwalin ing atase 8 pira-pira qaul faqala mongko ngendika sapa Ibnu Razin Lailatul Qadri utawi wengine al-qadar hiya utawi Lailatul Qadar iku al-lailatul ula wong ingkang awal min Ramadhana saking wulan Ramadan. Wa qala ngendika sapa Al-Hasanul Basri Hasan Basri utawi Lailatul Qadar iku as-sabi'ata asyarata tanggal 17. Wan Anasinan den critakake saking Anas marfu'an hale hadis marfu' utawi Lailatul Qadar iku at-tasi'ata asyarata tanggal 19. Wa qala ndika sapa Muhammad bin Ishaq utawi Lailatul Qadar iku al-hadiyata wal isruna tanggal 21. Wa Ibnu Abbas nan cinarita saking Ibnu Abbas utawi Lailatul Qadar iku as-salisah wal isruna tanggal 23. Wa qala ngendika sapa Ibnu Mas'ud utawi Lailatul Qadar iku ar-rabi'atu wal isruna tanggal 24. Wa qala ngendika sapa Abu Dzar Al-Ghifari utawi Lailatul Qadar iku al-khamisatu wal isruna tanggal 20. Wa qala ngendika sapa Ubay bin Ka'ab wa jama'atul lan kumpulane ulama minas sahabati saking sahabat utawi Lailatul Qadar iku as-sabi'atu wal isruna tanggal 27. Wa qala ngendika sapa ba'duhum setengah ulama utawi Lailatul Qadar iku at-tasi'atu wal isruna tanggal 29. Jumhur ulama, mayoritas ulama berpendapat bahwa Lailatul Qadar itu khusus ada pada bulan Ramadan. Apa dalilnya? Dalilnya adalah firman Allah, "Syahrul Ramadhana alladzi unzila fihil Qur'an", bahwasanya Quran itu diturunkan pada bulan Ramadan, yang artinya bahwa Lailatul Qadar itu hanya ada pada bulan Ramadan. Hujjah kedua adalah inna anzalnahu fi lailatul qadri itu sendiri, bahwa kami menurunkan Al-Qur'an pada malam Al-Qadar, yaitu pada bulan Ramadan yang pertama kali. Supaya tidak terjadi pertentangan, maka dari pendapat-pendapat yang ada, banyak ulama yang menentukan tanggal-tanggal dari Lailatul Qadar itu sendiri. Ada Ibnu Razin, ada Hasan Basri, yang tanggalnya antara lain adalah tanggal 1 Ramadan menurut Ibnu Razin. Hasan Basri tanggal 17.
Menurut Anas dengan hadis marfu tanggal 19. Menurut Muhammad bin Ishaq, Lailatul Qadar jatuh pada tanggal 21. Ibnu Abbas berpendapat Lailatul Qadar adalah jatuh pada tanggal 23, sedangkan Ibnu Mas'ud tanggal 24. Kalau menurut Abu Dzar Al-Ghifari, Lailatul Qadar jatuh pada tanggal 25. Ubay bin Ka'ab dan kumpulan para sahabat berpendapat bahwa Lailatul Qadar jatuh pada tanggal 27. Sebagian ulama yang lain berpendapat bahwa Lailatul Qadar itu jatuh pada tanggal 29. Dapat kita simpulkan bahwa pendapat yang kedua, versi yang kedua ini Lailatul Qadar itu hanya terdapat pada bulan Ramadan. Nah, tentang tanggal-tanggalnya banyak sekali versinya. Maka ketika kita bersungguh-sungguh untuk mencari bulan Ramadan, ada 2 pahala minimal. Kesungguhan itu sudah diberikan pahala, dan ketika kita mendapatkan Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan pahalanya. Maka kita tarik bahwa dari tanggal-tanggal yang disampaikan itu merupakan sebuah hikmah yang intinya bahwa kita mengisi semua bulan Ramadan itu dengan ketaatan, dengan ibadah kepada Allah. Pasti mulai tanggal 1 sampai 30 Ramadan itu kalau kita isi dengan ketaatan, maka dipastikan kita akan mendapatkan malam Lailatul Qadar itu sendiri. Nah, semoga dengan kajian pertemuan hari ini kita dapat berusaha maksimal, dapat mengamalkan apa yang kita tahu dengan mengisi Ramadan, ibadah-ibadah yang lebih mendekatkan diri kita kepada Allah. Untuk pertemuan kali ini kita cukupi sekian, kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.